gareng. Kurang apa itu kayak? Agak gawe pop mie. Iya. Oh, gorok-gorok lagi. Ora ah, sebo langsung sebo wae yo. Tonjong bang. Oh iya, ambak jagelan yo ngematke sinden. Nggih. Ngematke lemayang. Nggih. Ngematke yoga. Nggih. Wah, yen iki nek iki garenge jan pasis tur pinter ya kok. Heeh. Ora kaya sing wayange iki mau lho, tekle mau lho. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo? Lah soalnya nek garenge sing wayang iki sing lakoke iki. Iki wong gendeng kok iki. Gus. Ya alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Babune nyambut gawe bareng-bareng Mas. Nggih. Yang kuyung sedanipun kulawarga Ageng Terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih. Muga-muga tansah pinayungan karahayon, kabagas kewarasan, kathah rezekinipun, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun nurut kasih panjati. Nggih. Muga-muga ya pun paringi apa ya cara-cara niki sedo ingkang husnul khotimah. Nggih, amin, amin. Nggih. Alhamdulillah. Yo karang yo isuk-isuk kaya ngene iki tasih kathah ingkang sami kepareng mungon. Nggih. Tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga kasembadan sedane putra wayahipun. Mugi-mugi berkah rezekinipun, berkah yuswanipun, berkah putra putrinipun lan ing samangke berkah tedak turunipun. Amin amin ya rabbal alamin. Wah, ya. Wis ngene iki. Nggih. Wah. Jam piro iki? Goro-goro iki jam 2. 2:04. Oh, to jam piro? 2.20. Oh, wis setengah 3. Nggih, wis setengah. Dasare ya Mbak Tatin isih. Nggih, wah jan. Lenggah. Iya. Wah, jan matur sembah nuwun Mbak Tatin. Lah sak ngenteni pomi sajake. Iya. Dudu potmi ning potmi ning anggone cah loro iki dadi sing luwih gedhe. Dijumenengke Mas. Heeh, dijumenengke karo ngancani gara-gara. Heeh. Panas-panas mlaku orang kopo payung sandale diseret lamaane metu Surabaya geger wong sing kediyon kediyon tegalan dirungkun tetep merdeka ayo yo Selamat pagi. Selamat Mas Petro, Mas Gading. Mbak Tatin. Selamat pagi juga Mbak Tatin. Wah, semangat lemayang dasare yo trah dalang. Iya, ngerti ra Mas. Aku nang kene ket mau ngematke Mas Gading ki rasane gondok ini cara ngono aku terenyuh ngono ki lho. Kate apa ya mbiyen cek cilik saiki iso mayang dah apa Pak Seno senenge nang surga kono ngono ya. Pak iki lho Pak anakmu wis iso mayang ngono ki lho rasaku mau iki kaya arek nangis ning kok nek didelok wong kok kaya piye wis pokoke selamat untuk Mas Gading tetap berjuang meneruskan perjuangan Bapak ya Mas ya. Nggih, Mbak Tatin, pangestunipun. Mau yo cara-cara niki wayang legende yo metu. Sapa segini? Sopo? Sukini Mas. Nah, Kuwi wis persis persis Pak Seno lho le. Anu apa jenenge le pacak gulung ngene bareng nganti wingi tak video. Jadi oh ya wis persis iki ya ming kurang kemayu sethithik ya ora apa-apa jenenge lagi 20 tahun. Perkembangannya itu bagi saya sangat pesat sekali Mas Gading dari yang isinan dari sekarang sudah bisa mayang, sudah bisa suluk dengan nada yang